Biasane gentenan lho. Ora apa-apa lah sing disuwun kowe engko nek. Lah nggih, biasane sak kula kae tetep digenteni. Oh ya ora masalah kok ndak. Napa? Kancane engko gara-gara isih dawa kok. Heeh. Kok nek do bosen kalih kula lho, Pak. Ora ana sing bosen kowe iki nek carane iwak iki nek carane nelayan entuk iwak berontak. Niki wujude pripun? Iwak sing dicekel mlembung ae lho. Oh, iwak maksudnya iwak berontak sih. Ana iwak sing dipancing apa dijaring nek dicekel nyus saya gede. Terus enak kuwi. Enak apa kuwi beracun kok. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo aja lamis. Heeh. Disuwun ki engko ana amplope nya tak tampanisan. Nggih. Nek kancane oke ya kancane dikeki ora malak. Heeh. Wuh, kandel ya, Pak? Kandel kok ya ewon. Ngawur. Anu maksude 50 ewon. Tak delok. Wuh, mboten apa jenengan iki. Ha iya. To, sing sinden liyane wis do ora ndelokke pokoke. Tatin ndelehke amplop wis do meneng kowe kabeh. Kowe tatin tenguk bareng nembang ora ngedumi terus. Ayo ngono kuwi watahe ya ngono kuwi. Ya mangko takne mosok saiki lho. Ayo apik kuwi. Berbagi itu bagus. Iya. Ora berbagi suara. Diaturake sapa sing kepareng nyekar sik Mbak Ika sik ya udang kuning heeh Ika iki mbiyen ya apik saiki wah kendho kabeh Sing kendho apane iki lho apa jenenge kebayake lobo ora soalnya kuru kok ya iya nggih Mbak menika Mbak Ika saking apa Mbak Ika saking Gunung Kidul iya ya iki wah seneng to kowe iso metu ngene kuwi ya ngrasani storymu bola-bali yo ngalah kapan iki entuk pentas iya nggih Pak seneng nang omah gara nonton lazangan men bengi gur ndelok lazangan. Iya. Saiki iso metu wis iso ketemu karo. Ya ora ketang ora ning Yoja ning nuwun sewu penggemar Purworejo kene iki ya akeh sing seneng wayang iki pirang-pirang penggemar wayang pirang-pirang. Iya. Monggo, ya. Niki podang kuning nggih. Ah, podang kuning. Nano
Nadyan wujuh temong peksi. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ken ngaturke, sponsor bengi iki eneng pirang-pirang no. Apa wae? SPBUN Jatimalang. Ya. Warung Seafood Yuwar. Heeh. Warung Seafood Yusri. Warung Seafood Lintang Samudra, Warung Seafood Yu Pesek, Warung Seafood Yuyen. Yuyem, oh iya. Ah tulisane ra cocok. Warung Seafood Yurini, Warung Seafood Yu Kasmini. Pemerintah daerah, pemerintah desa Jatimalang. Oh iya, matur sembah nuwun. Wah, jan mau ya wis di suku kepiting. Wah, kaul. Ayo. Ayo wiyaga ki 7 sasi ming tahuhe diwolak-walik. Anggere dipangan sing kene ra enak diwalik. Mau ketemu karo apa? Seafood karo urang, wah gayemi. Iya. Ana sing takon iki lek mangan piye nek ngene iki. Ayo. Ayo wong kepiting gedhe banget to. Heeh. Lek mangan piye iki? Ana sing weruh apa jenenge lobster iki. Walah lah. Kek urang kek gedene semene iki kek kepiye cah? Duh. Aku terus etok-etok ndelik kae ndak. Isin aku. Heeh. Lek mangan piye kuwi? Oh alah ya panganane ming telogina. Telogina ki napa, Pak? Telogina ki apa? Telogina ki ana wong arep nyebut teknologi dadi saiki zamane wis telogina. Alah. Iya. Ngopo, Mak? Seneni aku arep udut seneni romburiku. Oh, iki mau ora ana sing njaluk lagu dikeki rokok jarum to. Aku tak cekel wadahe wis. Wis, ora udut. Ayo. Nyo rek sisane. Kowe iki dijak sehat lho. Rokokmu buantere ora jamak-jamak. Ayo, sapa? Watuk. Bayi kae ora udut watuke ngikil. Ya. Alus manis nengsam make RBK Ratu Boko nyuwun tembang lali janjine. Ratu Boko Prambanan kono rawuh mrene. Wes aja kuwatir no. RBK Ratu Boko ki aja kok neng kene. Aku tekan Tulungagung, tekan Blitar, tekan Tuban kono marani nggo mobil. Oh iya. Saking senenge ya, Mak. Iya. Wonge ya ngono kuwi. Iya. Ya wis ora apa-apa. Terus ya. Suwinggon kula muga-muga ndang tumular karo anu desa-desa liyane ya, Nak. Ya, ndang kabeh urip, seniman-seniwati sing urip jagake ning panggung ya urip. Ya, ngono ya. Pemerintah ya ndang nglonggarke. Iya, ngono wis malah kepenak. Iya, mangga. Goleki si podang jenah Neno iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo
monggo. Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi panen man yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawang mencok neng ngempang gancangan tak rindek saka katuan sarwi ngoceh dheweke ngalih becokan kowe tak jaluk mbak ajeng ngecek padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang keton manise iba bunga yen nglakon dadi ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggugur hati kebranan ora mendung hatiku sansaya kubur tak seranani sentikan urut awan neng omah wis ora krasa liran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi manen yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawang mencok neng ngepang gancangan tak rindek saka katuman sarwi ngoceh dheweke ngalih tak jaluk mbah ajeng ngecek podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen lakon dadi kuwe ora bakal atiku lagi bang liyan sing podang andudut ati kepranan ora mendo atiku sansaya ketro tak seranani sentikan Matur sembah nuwun. Ya, podang kuning ki mau sing nyuwun pirang-pirang. Heeh. Saka Pak Ratno, ya ki mau ya nyuwun podang kuning terus Mbah PWKS Purworejo ki mau sapa Mbah? Mbah Bejo. Ya. Uga podang kuning matur sembah nuwun. Mengke kuning-kuninge mengke nggih Mbah? Ya, ora usah kuwatir mengke nek angel soal iki. Heeh. Sapa? Oh, Tatin Nisa. Ya, ngadeg Tin, Tin.
Kuning-kuning kepala kuning. Kepala kuning. Duduk bae, Pak. Hah? Duduk. Ora, ya karo joget kok ya. Ora iso lek. Iso. Ayo to, rasa aleman to. Bopong apa piye? Kuat apa piye? Hah? Kuat. Ayo nganggo pring. Tapi nggih catetan nggih, Pak. Nek salah nggih nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora Mau apa-apa. tak rungokke ten YouTube. Oh, ayo sing piye to lagune? Ya. Aku malah durung tau ngerti. Ngrawite siap-siap. Nggih, nembang sik mawon kok ora iso jogete. Nggih. Rasa joget. Ya wis nembang sik ra apa-apa. Wah, angel tenan. Sinden aku ming ra payu 7 sasi wis do ngeyel kabeh. Wedone pas laris banget kae iki. Ngajeng ya, Tin. Siap, Pak. Joget ya, Tin. Oke. Saiki lagi mayang Ini kan pisan. baru awal jadi masih malu. Walah, Allah. Ngapa? Lagi awal masih malu. Iya. Lah primen ta? Aleman. Ya kan lagi ketemu iki karo penonton niku lho, Pak. Icik wedi. Ora apa-apa kulinane ketemu penonton kok. Iya. Justru nek aku malah ora wedi, aku malah justru kangen lho, rasane beda to. Kepengin selak ketemu karo nuwun sewu pinggir panggung dirubung wong, pinggir kono dirubung wong, ngarep akeh wong ki rasane wis rindu banget nang omah ki wis. Hah. Napa? Biasane ten kemah dirubung laler kok nggih. Wo lah sinden kurang ajar kowe anggepmu aku ora tau adus ngono piye. Lah nggih kok biasa. Wong dirubung laler ya tok goleki wae kok. Mboten lho Mas jenengan iki penonton kok dirubung kaya laler. Maksudnya penontonnya do cedak. Iya nggih. Iki kan grogi ya seneng ya piye ngono rasane di ana penonton biasane ra ana sing ndelok e. Nah ora apa-apa kok. Mau didelok ya ora entuk kok biasane. Maksudnya? Hei. Maksudnya napa? Ora piye-piye aku ki ngomong Ropiyaga mau kok. Cek Pak Ijol mic nggih, Pak. Kurang piye mikir. Apa-apa ora kepengin. Aku muni didelok ya ora entuk ana Ropiyaga sing iya. Ya, kuning-kuning piye? Jek. Kuning-kuning ki nek salah ana sik, Pak. Nek kene jenenge Ndulala, nek nggonamu kono jenenge Anggu. Nggih. Kan Sing rak kula rak tau ngangguk ming ngerti nek kuwi iki angguk enten lho. Lho kok iki ora nganggoke gedhek barang moro e. Maksudnya? Heeh ya Tin ya. Heeh. Aku kok moro. Gedhek kok moro. Angguk tarian ora ngangguk gulu ngene. Iya. Ya yo. Coba. Peng iramane pelan. Wah ya iramane pelan, Cong, ndak nesu. Pelan-pelan saja. Wah, jan wis. Ameng wong gembongane kok pelan-pelan saja. Mau kemana, Pak? Itu mau cari carang. Ana pakare angguk aku wedi. Ora apa-apa, santai wae. Piye iki? Musik sikik apa aku sikik ya? Musike piye? Mulane rasa nganggo musik. Oh iya kowe tok wae rasa nggo musik coba ora apa. Engko main musike meng ngetutke. Ya, yo. Nek salah minta maaf ya. Ya ora apa-apa. Apa-apa. Sesuk Idul Fitri maaf-maafan kan. Kuning dipake kalung, kuning dipake kalung, kuning dipake kalung, kuning dipake kalung. Sik. Iki kok teng telepok to iki. Lah yang ngono kuwi ra apa? Maksud iki takon bareng ngono lho. Kuning. Bareng ngono kok telepok. Ana sing mapiek ngono, Mbak. Baleni sing mapiek. Uyagane sing ora aktif. Teng telepok ora karu-karuan ya lho. Kok ya pas kuning pas teng telepok. Oh, cangkeme elek. Ayo gawe
kuning. Bener ngono ki dia? Heeh, Mbak, bener. Oh, bener. Oh, iya. Bener, Mas? Oh, ya. Ning karo nganu apa jenenge? Aku juga cak ndung. Oh, tuh, jogetnya ning dene, terus balik rono, dene. Ya coba jajal, ya. Ya aku nek karo nembang rengso. Iki ono dite 100 lho. Gak, 500 gelem aku. Hah? 500. Wis mangat mbok nanggap tenan. Lah aku nganggo notasi lho, Pak. Aku dadine ya piye? Yo coba kuning. Apa enak wi? Yo, mulai penak iki. Ayo coba. Kuning. Nah, ngono kuwi lho. Bingung kowe kok. Kalimatnya iki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Ha piye kowe? Ora tak ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Kalimatnya iki melihat Paren saja. kuning. Terus. Dipake kalung yuk lanange. Kuning dipake kalung ngono. Tak omongi to. Iki ora ngono lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kowe. Kuning kalung kowe kuning dipake kalung. Ora dipake motor. Kok dipake motor ah mlenyek. Kok mlenyek? Ora sak genahke kowe senengane genah-genahke. Lah aku senengane nek ngomong ya ngawur digenahke ora gelem. Yo, kuning kok men nganu penggeronge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek kowe. Heh. Matke lambeku wae. Iki kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa, iki aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwih apik ya. Heh? Nek ana sing nari. Rasah. Rasah ya wis. Kuning. Biasa iso ora ngetes sing lanang ya. Kuning. Di atas kalung. Kuning di atas kalung. Pira ndi? 100. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ha iya. Dikekke kok ya pamundutan kok ya. Sampun iki? Wis. Oke. Kuning wis. Ya, iki mau podang kuning wis. Heeh. Terus arep ngaturke apa? Iki ana sing nyuwun lali janjine iki Mbak Elisa Genti. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki nek kon nyanyi kuning kucing. Oh. Kaya kuning. Sinden ning kaya kala bendana ya. Kala bendana piye to, Pak? Ayo
Kala Bendana iki anu kae lho. Bindek kae ngomongi nadel-nadel. Buta sing piye kae. Ya Ben, kawan kok. Luar biasa. Luar biasa. Wayangan tenan nek iki. Wuhu. Iya. Yes. Jati Malang top jos. Mugi-mugi anu nggih niki kelompok nelayan Jati Samudra niki diberkahi Ibu Bumi nggih kathah lah. Apa jenengane? Apa? Wis kaya bakul obat malah. Ya ben ayo ngene iki kok mergane panganane lobster padake. Waduh, gayane mangan lobster iki. Mangan lobster mah capite nang irung. Lobster kepiting padake. Saiki aku ngerti ya, aku sekarang belajar basa krama sing tenanan, Pak. Gunane basa krama sing tenanan iki aku wis ngerti gunane. Gunane apa? Ben iso nggawa bali sesuatu. Upamane. Lah ya aku mau nek misale ning kono to Bu niki waduh ya yuwar niki jan enak tenan nggih niki wah jos tenan niki menawi di anu beto mantuk napa angsal napa mboten nggih wonten kresek napa mboten mengke kula beto mantuk saged ngaten niku wah monggo Mbak monggo niki wonten mong beto mantuk monggo ngagem kepiting nggih saged ke lobster nggih saged coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya ora entuk wong Jawa Bu jaluk kreseke ana ra tak gawane mulih ngelih aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling medurake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Wah, ning kene jos ternyata memang Jati Malang ini terkenal keramahannya. Luar biasa. Jadi jangan lupa buat visit Jati Malang ke pantai Jati Malang ning kene ya karo yange jomblowan-jomblowati nek parento yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik, hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenane jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul apa parang tritis ngono kuwi engko waduh sing penting modal 5.000 wis entuk cilok karo lingguh ning rumput wis rampung. Gawa koran wis wis kaya dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantai ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono kuwi modale pokok men 5.000 10.000 wis karo parkire. Wis apal aku, Pak. Kaya ngono kuwi ya. Dhek ya jomblo kok soalé dadine. Dhek jomblo nang saiki. Biyen ya tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesuk tak mampir meneh lah sesuk modal keramahan entuk gawa bali lobster ya lumayan. Ya. Oke, sponsore rumah makan kabeh kok. Wah ya warung seafood Yuwar, Yusri, wah Yuyem, Yurini, Yukasmini, Jati Malang. Pun salah Desa Jati Malang, mataku sing salah ya. Desa Jati Malang. Wah. Iki sing penting Yutejo ra mangkat. Ndak mau nyinyir. Ini ada apa namanya? Dapat saweran ya bosku? Apa? Dari Pak Bambang. Ntar ya tak bacain itu lumayan nih sayuto mangatus sik cilik Pak Bambang sapa? Yang kita ke Bakas itu Pak Bambang Suparno dong ya mengucapkan selamat pada kelompok nelayan Jati Samudra semoga sukses dan berkah. Kagem masyarakat Purworejo semoga selalu sehat dan dijauhkan dari COVID-19. Amin. Juga buat Bu Cangek dan rombongan semoga selalu sehat. Amin. Wes transfer. Si Pak Bambang Suparno. Iya. Sini Mbak di neng Suter. Yes. Oh, kayak Piyai Purworejo. Yes. Ngapa ya? Ya bener ngono lho Mas ya. Ya nggih, Deng, nggih. Oh, wayangan kok iya. Nggih. Ya itu. Rumah saku kok sindenku ki 7 sasi ra pentas kok edan kabeh. Iya. Ya edane. Ya, Ini mintae caping gunung. Oke, lah masalah, waktu masih panjang. Ha iya, lumayan ya disawer engko dilumpuhke kon celimen sesuk didudah kan ya. Lumayan, Bos. Heeh. Iki wayangan tenane mung sewengi iki. Heeh. Besok muga-muga ana meneh. Oke, amin. Napa, Pak? Surut-sulut. Ya capek gunung dibawani mboten iki.
Oh, jeruk purut kok tikus lurut. Oh, jeruk purut, wadah entut. Dudu ya. Ya. Oke. Caping gunung Pak Geter. Nggih. Bapak Vibration. Saben bengi nyawang yen memajang mong karo janur kuning. Iya. Wah, ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso ting pecototno. Yo ben, sing penting tembangnya gawa duit berkah barokah. Tembang. Salah nah, kembang ding dudu tembang. Kembang. Wae. Weton. Nemu mbiyen ki nendi ngono. Mbiyen ki bakul kae lho napa klambi sarung iki 5 lho tambah meneh 5. Dadi kaya ngono kuwi. Patake. Pak Seno bulane ana patunge ning kene. Nyekel kae, nyekel apa jenenge naga. Bima Seno. Tak omongi to, sinden ki sing apik ya nek ngadeg ngono ki nek bar nembang nek guyu. Ono sing wah ya ora. Saiki jamane los dolok. Nek guyu ya los wae kok. Ayo angel mah ceret ning kene kok. Guyu ya los. Omonganmu iki lho. Apa? Mau muni piye? Ceret. Apa itu namanya? Kebablasan itu loh, ya. Sesuk nek muni kecil. Iki aja muni kuwi iki kata-kata kotor. Aduh Pak, aku Marwan. Ngono lho. Oh, Marwan. Marwan. Biyen radio ono to, Bu, Marwan mencret ngono kae to. Oh, baik ya. Ya, biar enggak Marwan ya. Pacitan sarwi Stop sa. Yeay. Ya, anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parian kagem nelayan Jati Samudra. Ya didongake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Paling cilik dhewe iki. Saka kono sikik Pakku. Kowe, saka kowe. Tak pikir. Heeh. Radoyan ning Prastiwi Lobster. Heeh. Ning Jakarta. Ning Jakarta. Tuku tampah. Terus Mugi kelompok nelayan Jati Samudra. heeh. Pikantuk berkah. Amin. Jejere, ayo Wahyu, Gwen. Dak ming do tenguk-tenguk. Ayo. Ning Sumatera.
Ayo neng Sumatera ngopo? Sik, Pak. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera mung golek kayu? Lah kathah riko. Ha iya. Kelompok nelayan jati samudera. Samudra kok samudera? Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jejere Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Ah iki, beda iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus Sedele ombo. ah. Yo nggo wong loro cukup. Terus Mugi nelayan jati samudra. ah. Le nyambut gawe tebih saka ing rubeda. Amin. Jejere, ayo Tatin. Ayo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh. Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Hah? Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh? Paringan. Apa-apa kok dinggo, anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya 1. Terus Kagem kelompok nelayan jati samudra. ya. Mugi selamat rahayu. Amin. Jejere. Ayo Ganes. Heeh. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Kok mek. Mengke singek to Pak niki kalih mikir. Waduh sinden kok tembunge kosime. Mik kopi. Mie kopi terus. Mik kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki Heeh. apik banget. Ora apa-apa termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan riki apik banget. Ya. Ayo sindenku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere baterainya anyar mek. Ayo Ika jajare. Ayo Ik. Sik, Pak. Neno. Tuku Mika. Tuku Mika. Nggih. Nah, terus Nggo wadah roti. Kelompok nelayan jati samudra heeh. tansah lestari. Apik. Ayo Orisa. Ya. Esa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis, apa-apa. Sampe iki jerengi seragam pramuka itu. Ah bojone penggalang. Terus? Neng pinggir sumur. Hah? Neng pinggir Oh, sumur. nang pinggir sumur terus. Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Saya makmur. Saya makmur. Ayo Tiwi, yo. Ayo. Oke mau kudune mikir kok baru dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Wis ngono ya apa-apa. Yo. Nggih yang kedua. Heeh. Beli gula Beli gula. buat gulali. Oh buat gulali. Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Amin. Ayo kowe kuwi kok Amin. amin. Barang, ya tak ira ngembang to e. Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. Aku ya nyambut gawe nembang padake. Ya oke, cah cerdas e. Sik tak mikir. Ya. Aku numpak kora. Ora. Pak
Pak Seno trilan. Terus Marwan. Radeng Pak ora tenang. Mugi kelompok nelayan Jati Samudera tinebihno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar biasa. Neno ya. Panas udan panas aleng-aleng ceping gunung. Kanca-kanca, ya mangga, yuk. Misoa capek gunung. Ya, nana. Nadyan wadon sarta lanang. Nino. Inumane banyu bening. Ya, Ganes. Ayo kowe ngancani Mbak anu Elisa. Ya, karo si sapa? Orisa. Yes. Oh, ayo. Urut bangun no. Gegerak ana bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti tonggo bateraimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai, sing siji nganggo angin. Sapa sing? Apa iki? Ngapa? Ora ngapa. Mang gemboske, Pak. Mah. Ben gembos dhewe. Ya. Dek jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ingkang nyekar Mbak Tatin ingkang cantik sanget. Iki lho asli kok Pak Toto Waluyo yuswa 8 kalih taun. 8 kalih. Yo. Ayo Dek jaman Goodness. Pindah, monggo. Serene wis menang keturutan sing digadang pinate janji saiki apa lali
Sampun nggih. Sing gawe koreografi ya kuwi mau sing uripe nganggo baterai mau dadi mantuk-mantuk kaya boneka. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Sing penting iso diaturake lan kompak. Iya. Ki saka Pak Toto Wiluya. Iya. Nyuwun kembang rawe. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Ayo Tin. Iya. Nyambut gaene. Iya. Ji, ketemu lagi. Naik lagi. Apa? Naik lagi. Ah iya, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Nggih napa wau, Pak? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan Mutiara rawe. Nggih. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih pinten? Hah? 100. Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding, Ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Hah? Kula kabeh? Eh? Kula kabeh. Rampunge kowe kabeh. Ya, wis aku wonge penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Kowe ya nganggo bawa kok ya. Lah napa? Ya nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa ya 75. Kok melorate akeh banget. Ah ben corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa jeneng? Ajeng bawa. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok buka HP. Ya. Nggih niki nganu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Memanisi kanggo lasa lempit Gula sak lempit. Heeh. nganggo Lambi. lawuh buntilan mendoan gedhuk goreng nyamiane Gedhuk. gedhuk Pak Hah? gedhuk Oh, krungu kethuk. teh kental Teh. kop teh Kental. Hah? Teh kental. teh kental kopi bubuk sagak pulan kinepat ilir lalapet tega degan iwak krameh mangut maring kanak maratua Maring kanak maratua. tekamene kulawarga
ditibake kembang rawe. Ya, monggo, ya. Aduh, Mas Cinko. Iya, motor. Mundur, mundur, mundur. Maju, maju, maju. Mundur, mundur, mundur. Maju, mundur. Maju, mundur. Hei. Biasane loro lho. Ya, iki masuk. Pelan. Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong terus ceritane wong seneng tunggal sebale wiwitane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ternyata kapusan gawe loro larahaning ati den koin coba karepmu digawe bingung kambange mawar tresnake iya saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong wong seneng tunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane banjur ngomong
Apa? Kowe iki arep omong apa kok mek? Lah aku mendem lho. Hah? Kok mendem kendangan kuwi lho. Ayo. Denko. Mengkari tok jogeti penake kowe iki jogeti rasa dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep enak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki ya piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning boyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Coba nek sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. Dasane kuwi sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Ya. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, ada penak kendangane Den kok iki. Terus aku piye lho Ayo joget? to. Ngene mau. Heeh. Iya. Wis kok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ono ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Jenenge Kembang Rawe. Nya. Janji adalah hutang ndak? Yang mana? Terus Hah? Mau cari 400. tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Nek kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya, Mbok. Aku kira tau nampa. Kancane. Kancane ngopo? Dikeki genti engko. Rasa. Wuluh. Anu apa? Sapa? Iricik-ricik Banyumasan. Ya, kita tampilkan pesinden sing lagi Viral. Ya. Ayo Pras, ora ngombang-ngombe nganggo nembang barang. Saya duduk. Heeh, duduk. Yo. Ha iki sing jenenge Buciblek. Heeh. Buciblek kae murite Prastiwi. Boyo. Weh ora ngerti kok ya. Heeh. Laen iki engko nek muni. Iricik-ricik Banyumasan. Ya. Dikancani. Ora sah dhewe wae. Kok ben aku iso joget. Sah. Oke, siap. Gelem. Oke. Ono dite kok. Beres. Bawani. Mane sesuk ki nganggo jarik sing sesak, ora sing lobok. Dunjak-unjukke. Yo. Wis ora ana get-getane guys. Ono wae. Ora. Kok muni ra ono, wis tau ngerti po. Yo gawe. Neno apa? Neno. Raden Arya Werkudara. Wah, deloken kok Inggris muni. Tantunang tak ndelangku tak ndel. Hae, wah sis Buciblek kowe apa? Iki perenjak. Yo. Terbobok. Bubut. Nyata lamun Satria Jodi Pati Praka Sakakahku luhur. Kodek. Kukur-kukur apa kuwi? Hah? Tak kukur kene. Kok ki seneng anu kok ngapa to wong jarik lebon putul e. Kewan cilik. Yo, terus lah. Kodek wak simbar jajah Yen ngantikan kerang pindah guntur dasar
Surya Prawira dasar wanita jana. Rama. Ayo Pras, aja kalah karo penari-penari. Eling kula eling gunungan tumblek langsung ngusek-ngusek nang kono. Yo. Eling kula eling. Wis sak kecekele. Iki eling-eling ya eling-eling ngono wae ricik-ricik. Yo. Tununganing Senapati. Urataya kandhani ngeyel kok senengane, Bang. Nuwun nggih. Elek kok tok kae pira? Maune janjian tak kai 400, elek tak kai 100 mingan. Lin joget rapati o gelem. Nek gelem nganggo jengkelit barang tak tambah 100. Iya, tak jengklit. Tenan. Nek 400. Kuwi jerum kok jengkelit. Kok kebu. Langsung ngono kok jerum. Kok pedet. Iya. Matur suwun. Nah, iki tambahan meneh no. Waduh. Ora apa-apa iki ming sedhela kok tembange dari Bapak Kusnomo. Yo, salam hangat untuk semua warga Purworejo, terkhusus warga Jatimalang dan sekitarnya.
juga sahabat-sahabat nelayan yang sangat-sangat membanggakan. Mari kita bangun kota Purworejo menjadi lebih baik. Amin. Request lagu Ojo Lamis sing dikersake Tatin meneh. Oh iya. Wah. Ya Tin. Iki amplopan lho Tin. Iki pokoke iki amplopan esuk iki ora tak obah-obah tenan. Yo. Wes yo. Ayo. Niki kok dengaren ya Pak jenengan? Aku piye? Dengaren piye? Biasane gentenan lho. Ora apa-apa lah sing disuwun kowe ngono. Lah nggih, biasane sok kula kae tetep digenteni. Oh ya ora masalah kok ndak. Napa? Kancane engko gara-gara isih dawa kok. Heeh. Ngono. Kok nek do bosen kalih kula lho, Pak. Ora ana sing bosen kowe iki nek carane iwak iki nek carane nelayan entuk iwak berontak. Niki wujude pripun? Iwak sing dicekel mlembung ae lho. Oh, iwak mosok iwak berontak sih. Ana iwak sing dipancing apa dijaring nek cekel terus saya gede. Terus enak kuwi. Enak apa kuwi beracun kok. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo bedano Ojo Lamis. Heeh. Disuwun ki engko ana amplope nya tak tampanisan. Nggih. Nek kancane oke ya kancane dikeki ora malah. Heeh. Wuh, kandel ya, Pak? Kandel kok ya ewon. Ngawur. Anu maksude 50 ewon. Tak delok. Wuh, mboten no, Pak, jenengan iki. Ha iya. To, sing sinden liyane wis do ora ndelokke pokoke. Tatin ndelehke amplop wis do meneng kowe kabeh. Kowe tatin tenguk bareng nembang ora ngedumi terus. Ayo ngono kuwi watake ya ngono kuwi. Ya mangko tak nei mosok saiki lho. Ayo apik kuwi. Berbagi itu bagus. Iya. Ora berbagi suara. Yen kowe seneng Yo buka bonang mangga.
diaturake, Mak. Iki waktune ya wis mepet kana. Iya. Jenang kula Daleme ngendi? Asline Terbah Pengasih, cedhak kono terus Kulon Progo kono. Oh. Ya ndak cilik ya nderekke Suwargi Pakde Gita Wates utawa Pakde Gita Toyan. Oh. Heeh ta. Heeh. sakniki pun mboten. Saiki wis ora nderekke. Iya. Wis wedi nek tak lokke. Ha iya. Klali aja Neno neno aja dianggap suarane ya nyamleng ya apik ya Gong. Wah wis pokoke sindene ya sing dialap ya suarane. Heeh. Jaman biyen wayangan jaman biyen ra ono jejer sinden kok songo. Pol loro. Oh. Loro le nungguke ora ning samping kene ning mburi cedhak kendang kono dadi anggere dalange omong sindene turu. Ah iya. Soale ora ketok raine. Heeh. Ayu karo ora dibutuhke sing penting suarane apik mergo pasuryane ora ketok. Ah iya saiki swara apik kudu rupa apik. Ah iya. Ayo karang yo dipamerke saiki dikon jumeneng barang kok. Mulane kuwi. Heeh ya. Beda wayangan biyen karo saiki wis beda. Ah iya. Soale sik apa jenenge iki telogonine wis mundhak. Apa? Teknologi. Heeh kok telogone. Ya. Neno among ati tansah nggon deli yen dadi lara geli gelo yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketokan kewala nenone nganti besok apa bakal bali nenanu yen bali baca mangga wah iki karo dienggo cegah lek. Heeh, ngrungokke langgam ali-ali penak buan mesti terus. Ya rung karuan urung muni kok wis penak banget. Oh iya ya wis, ya ora pati penak ya.
Ampun. Ayo. Ngagem ali-aliku pamriye. Monggo. Ngagem ali-aliku pamriye. Aja lali karanganku. Nadyan kula boten melu besuke ngelingono lalabatku lampun abang selaka imane amal mangsa gawe tuwa abane kecono amriye tansah manggiya raharja Nelo. Ilang mripate jarene namahi rubeda yen nganti digawang siji besuke wis mangsa Ya. Tak udah. Ya. Nah, noneno. Monggo. Pilihanku mripat biru pamriye aja lali karanganku yen takon isi hatiku besuke Nah, matur sembah nuwun, Mbak. Ayu Purwalestari. Ya, iki mau wis ngaturke pamundutan saka panjenengane Bapak Sita karo Bapak Sumino Langgam ali-ali ngagem bawa. Isih siji truk. Heeh. Isih siji ya kuwi prau layar mengko diaturake nggo pungkasan. Prau layar iki engko bareng sinden semono kabeh bareng. Oh iya. Saiki ngaturke sing ngurung diaturi nyekar sore mau, Reng. Heeh. Ayo Mbak Tiwi coba. Heeh. Ndak turu. Yo. Jumeneng. Yo, alon-alon. Nah. Yo, ngaturke apa? Tembang apa sing kira-kira iso dienggo panglipur para lenggah. Sekolah langgam ya kena, mlebu nang dandut ya kena, model piye ya kena. Yo. Langgam ki mawon nggih. Langgam. Langgam ya, langgam apa? Apa? Kumis kucing? Langgam kok kumis kucing langgam apa? Kangen kadung tresno. Oh iya, ya ora apa-apa kadung tresno ya ora masalah. Heeh. Yo. Sinawang datan bosani Sinawang datan boseni
wong bagus dasteran. Aleman. Hah? Aleman. Oh, aleman to. Oh, dasteran. Terus rekoso tak lakonane rekoso wis dilakoni. Ha iya. Nek njuk rokokene. Terus angger aku bisa nyawang rekoso dilakoni, ra kepenak dilakoni angger iso nyawang jan. Elok tenan. Terus wong bagus gusine biru. lambene Aku nek tekan cakepan iki dadi kelingan bojoku ajar nembang kae. Heeh. Lah ajar nembang ki lagi sengit karo aku mergo ae sembuh masalah sesuatu ta. Dhewe nembang ki sromat wong bagus lambene mlengse. Aku yang meneng wae aku. Wong salah kok. Ah iya. Terus mati aku wis purun. Mula aja sok nyiak-nyiake wong wedok tenan. Ah iya, iki lho tembang ki sebagai contoh. Tresnane wong wedok karo wong lanang iki luar biasa lho. Ming trima nyawange wis trima, mati wae wis kurup. Heeh. Ngono kuwi dipikir ora sok. Gek wong wedok ki nek muni nglairke kuwi padha karo perang Bratayuda. Wah, ngawur to, perang apa jenenge? Sabil. Perang Sabil. Oh. Ku nek nganti seda kunduran wong ngrekoso wis aja disia-sia. Ha iya ya. Wong bagus lambene mlengse tenan nek kuwi. Ora jane nesu sapa iki, Kang? Karo aku dhewe. Ha iya. Terus angger tresnaku mbok tampa mati kurup dunek-uneke meneng wae anggere tresnane ditampa wong wedok ki aluse kaya ngono. Ah iya. Ya. Banyak ngopo? Ku nek ora apal ora sok lamat kok banyak. Ya nek yo. Ayo yo, anu sapa jenenge iki? Sapa iki? Tiwi, heeh. Lali. Bangetan gong ora. Tak kira anu dedeg piadeke kaya si Elisa. Ah iya, cilik. Heeh. Aku nek nyebut tatine sok kleru ayu kok. Oh, iya. Aku nek nyebut Joko Tebone sok kleru Orisa. Iya, ayo. Adoh banget. Buka gugur gunung mangga. Ayo. Iya, iya. kok yuk terus ta? Hah? Kok yuk terus? Ayo wi kok kupingmu kuwi kok. Wong wau yuk kok. Ramakmu muni piyu. Ngono. Yuwi. Yuwi. Ya. Lamat wis katon tejane yen wong Be
Ayo. Piye, ya sing keras-keras ya mau sore, saiki sing nyemek-nyemek. Nek carane bakmi sing apa goreng ora, godhog ora. Wah, setengah mateng. Ya. Pacane sarwa asri Sesuk meneh iki rasa sok ngabani kanca-kanca. Kanca-kancaku wis duwe suwuk dhewe. Kowe ora nena-nenek, kono ki bingung kabeh. Kok sik. Pimpinane grup iki sapa iki? Lho, ayo pimpinane kowe. Manut karo pimpinan. Suwuk iki rasa dadak perna-perna. Le klunak. Gleng ngono kepenak kok. Ning ki mau piye? Kadung tresno mau. Ayo ki jeneng dangdut slow ngene iki. Oh, dangdut slow kepenak, kendangane ora ngrekoso, balungane ora ngrekoso. Na tak dundang tuk tuntak dudun. Nek cara mbiyen jenenge gambus. Ikan gambus, udu ikan gabus ning gambus.
Gambus iki kendange isih dikalungke neng gulu kae, kaya ketipung kae tak tu, ndang tu, tak tu, ndang tu. Mata indah bola pingpong. Matamu kok mata indah bola bola. Ana bola kecemplung kentrong. Wis rasah diteruske kuwi nggone Suwargi Pak Sujud. Ha iya, kuwi seni kesenian apik lho, Tru. Ha iya. Aja wajib dina ning wajib dilestarekke. Soale saiki anggere muni sing nyipta wis ora ana. Kuwi lagu-lagune arang ditokke, arang diunekke. Ha iya. Ya pancen bener ngono kok. Heeh. Ya. Sapa sing kepareng arep jumeneng meneh? Sing urung nganu ketok iki kok Wahyu Krisnawati. Ha iya. Merdeka luwes. Kok kaya merek buku. Ya. Sindenku dek jaman lekak ra enak. Jet aku jaman ajar mayang wis ngetutke ya Wahyu Ro Prastiwi iki. Oh, unda-undi iki pokoke. Heeh. Maksudnya unda-undi umure ora, kuwi pancen sinden sing wah pokoke mbok ora metu suarane wae tetep tak jak waton isih. Tuh banyune modane. Ku tak tapuk. Ayo gek jumeneng malah bembleng. Ah, iki juragan tape ning Yoja. Oh, ngersake tape tela. Oh. Sing dirageni nang omah kuwi ora mung tape telane, bojone wis dirageni kok. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Ya. Apa Mbak Wahyu? Ya. Kejaba sinden ya guru SMP. Lali janjine durung mau. Nah, wah iki. Apal kok lali janjine kok ora apal ora. Ya, ya sinden klasik ya lali janjine sok ora apal. Apa-apa ora masalah. Ya, dibawani sik Mbak Wahyu. Dina Minggu kang tantu. Ah, kuwi bawane kuwi. Yo. Wis sesuk gek dodol tape. Heeh. Nggih. Tape. Wangun ya Gong. Mangga. Dina Minggu kang tak anti ora apal terus kancane mburi seru banget dikandani. Sebut. Ngoyo barok. Terus sing nembang nuleh meneh. Ana janine. lali janjine Anane dicer. anane pijerasa Moyo. moyo Pinter golek kaosan. pinter golek alasan Ngandaran-daran ngandukur. ngan darandar hangan dukur Neno. Aku ora percaya. aku wis ora percaya Mulane kowe iso apal. pripun pun kok Allah
Oh, aku kancane muni ora percaya. Kowe iki dikandani sing percaya. Jebulno cakepane. Tiwas mengum ning ngandani muni ora percaya. Aku percaya kok. Cakepane iki kuwi. Ning aku percaya. Malah ora dadi. Yo. Nana nena. Aku wis ora Ayo jogete. Ngreokan yo. Nganggo topeng iya. Ditanggapmu wong e. Ha iya. Yo, ya yo. Janjane kowe ning ati. Gelagatmu tansah nyupiani. Atiku Kasih
ngene lho, Pak. Heeh, wis. Wis alon-alon dikir dilokas rampung kok ya wis. Alon-alon dilokas rampung. Si apik, Mas. Mas, si apik. Nah, aku ora wis biasa iki yo. Heeh. Janjane kowe ning Wis gak anggere kowe pindah nang nggon cengok-cengokno wis. Iya. Ayo pesinden klasik e. Wis ora apa-apa. Dinggo pengalaman ya yo. Yo iki perahu layar sing pungkasan. Heeh. Kabeh wae nek iki, Tru. Ha iya, wis arep-arep kabeh arep sapa wis kabeh wis rata kok. Ya. Slendro apa pelok? Pelok wae. Pelok wae penak pelok. Slendro dijajal bola-bali yo. Ketoke ora patek kepenak. Heeh, ya iya. Pelok. Mas aja dimle. Prawe kok berok itu? Ya kanca nang gisik gembira. Aku iki nang gisik gembira sik lagi do plerok-plerokan Mas. Ya wis yo monggo. Wis komplit pamundutan gong. Heeh, tur dasare ya wektune ngoyak. Ha iya, mlayu. Tegese wektune ngoyak wis saya nyerepek lho, Tru. Ha iya. Wayang iki saiki ora kaya jaman biyen ya setengah 6. Heeh. Jam 6 lagi bubar, setengah 7 lagi golekan. Iya. Saiki wis ora usum. Heeh, aja nganti nabrak subuh. Iya. Wis dinggo wis do apa nindakake salat subuh. Ha iya. Ki awake dhewe terus nendi iki? Iki ra awake dhewe ra lagi nunggu Ndara Janaka to. Heeh. Ndara Janaka tapa ngambang kaya ampuh banget ya, Tru. Ndara Janaka iki gumun aku. Ning segara kok tapa ngambang tanpa nganggo kapal, tanpa nganggo kayu. Ha iya. Iso kemambang kaya ngono. Ayo kuwi entuk-entukane nek wong ngudi ilmu ki entuke ngono kuwi. Ngono lho, dadi ditiru Ndara Janaka kae le prihatin le tapa brata iki ditiru. Ora mung sak kepenake dhewe. Heeh, iya disowani bapak kae ning pinggir segara tenger-tenger ngulatke Ndara Janaka. Ayo nganggo gendhing apa? Nganggo ya klambi ora gendhing. Tegese iki sangune apa? Sangu ya dhuwit. Ha iya. Janeng yaning talaka kadi langit